mripate. Wong marahi malah mata-matane kancane iki lho kok. Mripate rada ya anu senyum. Lambene buka. Teko kuping no. Ayo. Lambe dibuka tekan kuping ya suwek kok so. Tangane ngene. Ya, terus rada mendak sithik. Nah, terus muni. Bapak. Cempe. Rapo enak Angger pro yo ngene iki lho aku gething aku. Ora apa kono aja urusi sik. Dang. Ora diurusi piye ning kuping keri panas kok. Sik tak dem-deme sik ya. Dem-dem ku lho bocahmu. Sabar pendemo sabar. Pendemo gundulmu no. Lho, kuwi demo lho pengen ngerti lho. Kale apa? Dang. Bapak-bapak, ibu-ibu. Halo. Ngene pamite jare ayah kerja. Wis tuwek anak-anak kok ya cek ngene. Ngene jare tak berangkat ngaten lho, Pak. Ayah kerja ya. Pamane aku anake. Ayah kerja ya, Nak. Kerja ning kene bae. Ngene bojone ya kalau mangan iki. Aku jane sak menit tuwekku ora tau misuh. Dino iki pengen misuh aku. Losno. Asu iki. Gregeten aku kirek. Kirek mbek asu ya padha wae. Lah ya wek sak grup.